tresno mung tok gawe lara nanging piye maneh kabeh takdire kang maha kuwasa. Ora bakal tak baleni tresnaku sing kaya wingi, mergo janji tok benjani kowe ra iso nepati. Ora bakal tak laleke lara sing wis tak rasake, iki pancen wis takdire aku ra bisa kowe. Pengen balen ro kowe. Lah nopo? Soalnya aku diselingkuhi ro kae. Terus Aku sih sayang banget ro kowe. jane aku sayang kowe. Tapi sorry, aku ra bisa kowe.